Halo, assalamualaikum lur. Cetok neh karo aku channel Sapi Mewah, Sapi Mepet Sawah. Neng dino iki meng dhewe arep ndelok kandange sing lagi digawe iki lur. Posisine neng pinggir sawah, hawane sewaju. Terus ya cedhek kalenan, cedhek dalan, mantep lah pokoknya. Nah, jadi iki proses 70%-an. Insya Allah lusa mari lur. Ini kaya ngene iki, dadi sangat simpel. Iki yo biayane ora begitu akeh, soale dhuwur iki nggunakne siku-siku sing turan. Terus kuwi saka kudu rasa lur. Dadi ana kuwi sakane sing pinggir diwenehi cor-coran. Teko paralon diseni cor-coran, sing tengah glugu. Nah, iki digawe rada miring ben posisi banyu langsung nyelurut neng buangan. Ukurane iki lebare 8 meter, panjange 5 meter. Ya, engko luwih detaile neng lek wis dadi 100% tak jelas nih. Makanan 4,5 meter digawe seperti iki lur. Kuwi miring yoan makanane. Dan kok detail-detaile neng video selanjutnya. Pondasine sing rodok dhuwur soale lemah iki posisine karo dalan sangat sekitar 1,5 meter lur. Iki pondasine digawe sekitar 125. Jadi uruke rodok kroso. Sebenarnya iki pengen menghemat biaya, tapi karena lokasi ini rodok jeru, ya bagaimanapun malih rodok oke entek nguruk. Iki digawe sekatan, jarak sing tengah iki lebare 2 meter. Iki menghemat digawe bongkotan sing ora tuku. Ya iki kondisine buangan kotoran. Jadi buangan kotoran bakal neng kene. Terus engko banyu-banyu terus diarahne ngidul neng sawah lur. Sawah dienggone rono ben guwake neng sawah dhewe. Nah iki hamparan sawah sejuk banget. Dulur-dulur, kanca-kanca sing pengen ngopi monggo gratis ngopi neng kene dolan rene. Digekne kopi langsung tambah sedulurane.
Iki kebanyakan koyok siku-siku terus spring iki teko bahan sisa lur ora lek tuku mungkin yo tetep enek lah sing barang tuku-tukunan teko toko bangunan yo bagaimanapun lek bangun kuwi ragate panggah akeh. Lah iki sak manajerune lur yo muga-muga besok lek enek tambah sapi kene iso dibangun maneh kuwi nek mburi sik iso neh. Nyuwun pantungane, muga-muga lancar. Yo kabeh kanca-kanca yo diparingi lancar rezekine, kesehatane utamane. Dulur-dulur, sapa ngerti lek pengin bangun yo iso tekok-tekok. Piye carane? Terus piye ampreh irite, lur? Dadi sithik okeh ben manfaat yo an. Terus engko lewis mari 100% tak jelas nih detail-detailnya lur. Lur ngono ae videoku iki mau sing tentang proses pembangunan kandang. Jadi nggih nyepake kandang sing sebelumnya sing gak memadai karena kondisine koyok nek video-video sebelumnya sangat kurang utamane kesehatane sapi. Matur suwun lur, sampean wis delok channelku. Muga-muga awake dhewe kabeh diwene kesehatan, diwene umur sing panjang. Terus sing urung duwe sapi ndang iso tuku sapi, sing wis duwe sapi muga-muga ditambahi rezekine tuku sapi neh. Ojo lali sampean subscribe terus didelok sampai selesai videone, sampean like lan ngebantu nge-share video-video kulur. Tambah berkembang lan manfaat kanggo kabeh. Ngono ae lur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sapi mewah, sapi mepet sawah.